ceplukan Cina lur. Ki ceplukan Cina. Ceplukan Jawa bunder-bunder, ceplukan Cina dawa-dawa. Ini hangco. Hangco ki lek ngarani emboke anco. Ini hangco buat masak sup. Ini ceplukannya, pokoknya wis diumbah ngene iki wis sapa-sapa sing ngemplok. Sapa-sapa sing ngemplok wis pokoke tak umbah. Engko dilebokne nang peti sejuk kono. Disimpen di peti sejuk. Disimpen nang kulkas. Peti sejuk. Ngene lek ngarani peti sejuk. Nah, ini ceplukan Cina. Ceplukane dawa-dawa. Ceplukane dawa. Ceplukane dawa, ceplukan Cina dawa-dawa lur. Ceplukane dawa. Yo nek sing endhek barang lho iki yo endhek, mbundhek kaya ngene iki ceplukane. Niki nek sing dawa. Dawa bengkong. Ini iki sing dawa kenceng. Ceplukan. Ceplukan. Iki enek sing gedhi mbundhek. Ini namanya ceplukan. Ya komplit ya enek sing cuwilik. Enek sing gedhi, enek sing dawa, enek sing ndek lho, ceplukan. Wis tak simpane peti sejuk lho, engko dipangan ben kres anyes. Ini ceplukane. Ceplukane disimpan nang peti sejuk dulu. Judulnya pamer ceplukan.